Gujleng pecaka gelar belis lanang lagune jogedan gok lan kowe bilung aja kaget kowe tak timbali mrene gok lan kowe Sarawita nggih rada deg-degan kula ditimbali panjenengan Ratu Agung tur sugih bondo donyane kecukupan ing sak kabehe. Lah kok kula niki pamong cilik ditimbali ngawe teng pendopo bekti kula kunjuk ya tak tampa gok Bilung Sarawita. Nggih kula nggih sowan bareng kalih Kang Togok bekti kula katur Gusti. Ya tak trima Bilung. Nggih. Mbok menawa entuk bagian sembako Kang. Sembako apa? Nek dunduman duit mundak kena panwas. Ning nek sembako ora aman ngono lho Kang. Sing kok karepe ora ngerti pandan lor 5 gugur kabeh coba. Siji wae ora. Mula ya sing ati-ati jamane beda karo biyen. Apa? Pilkades Kang. Saiki sing agek anget kak ngendi-endi pilkades. Kang. Sugih bandane urung mesti dadi. Akeh sedulure urung mesti milih. Iya. Enten apa Gusti Prabu Pracuna nimbali kula kalih Kang Togok? Monggo kula aturi paring dawuh Gok lan kowe Bilung. Aku dadi ratu ana nggilem wis iki kurange apa? Aku dadi ratu ana kene iki cacaten kurange apa? Yung nek ujar kula pun mboten nenten kuciwane. Dasar ratu sugih bondo donya tur semrambah jembar penggalihe. Sabar sareh mboten kemrungsung ngatur warga lan kula. Mboten bedak-bedakno siji lan sijine rak ngono lho. Wah, pancen ya pilihan temenan Kang kaya ratu kene iki nak mat-matke persis kaya Pak Lurah Kedung Sari. Piye? Dasar piyayine lembah manah tur sabar atine semeleh. Heeh. Ora ming sing kakung wong le dadi sampiran lurah, sampiran ratu jane ya minggo luwes-luwes. Bandane wis mambrah-mambrah Kang. Sebabe sing wedok ki milih bondo saka njaban rangkah. Wah, wis ora karo-karuan. Dasar sing putri gemrapiak nyukupi sekabehe. Ora bedakno kae milih aku apa ora dirangkul. Panjenengane kuwi ngalem dibayar kok ora ngalem. Iya, Kabeh nyukupi. Beda karo liyane gandeng dek biyen ora ndukung ora milih, njaluk layang keterangan dipersulit. Arep njaluk layang ningkah ya dingel-ngel. Ana dadak ora nekani sapa? Sapa? Lurah ngendi? Mbok menawa ya ana wedene krasa muga-muga diparingi rumangsa terus elinga. Ya. Wonten dawuh Gusti. Tak umbar kesenengane kabeh kewulaku kok. Kesugihanku nggonku dadi ratu ana ngiling weksi. Sepapak pundak ing ratu aja meneh kok sing ngungkuli sing mapaki ana apa ora. Sing madani ana apa ora kesugihane bandaku. Nggih mboten wonten ampun malih kok ming sak kecamatan Klirong. Lah mbok sak kabupaten pundi-pundi ming sampeyan dhewe niku. Apa ngono? Nggih, wah jan wis peng-pengan temenan. Iya. Kok apal lho? Apal aku tau nang kono kidul kok. Kono kidul nggone sapa? Nggone penyanyi sing kondang saka Yojo kuwi. Nek pancen ora ana cacate kok. Aku tak takon, nggih. Sak dhuwure dadi ratu kuwi derajat sing dhuwur dhewe apa kok?
sak nginggiling ratu. Iya. Apa Lung? Nek cara kula sak dhuwuring ratu nggih bedor. Nek mboten nggih petik. Aja ngawur sembel. Ora apa-apa kanggo hiburan kok. Heeh. Wonten apa Gok? Dadi Jawata. Jawata ki apa? Jawata niku dewa. Dewa ki apa? Nek ratu ngereh kemula. Iya, nek pendeta ngereh cantrik, kiai ngereh santri, guru ngereh murid. Iya. Nek dewa sing direh niku jagat, sing direh niku nggih para Jawata andane. Dadi dewa Gok nggih. Oh, njur dewa kuwi ya akeh. Werna-werna wonten dewaning geni jenenge Bathara Brahma, ngoten. Nek njaluk geni kudu sing disesuwun Bathara Brahma. Nek dewaning banyu niku Bathara Baruna, nek njaluk udan sing disebut nggih Bathara Baruna. Nek njaluk angin sing disebut Bathara Bayu, ning ampun kleru. Bayu niku werna-werna, wonten bayu dewaning angin, wonten Bayu Deo Alevano. Sapa? Mbuh Kang. Jenenge teng Celekutik sajae jeneng luar negeri iki. Heeh. Nek kepengin sugih ora sah pasang nomor. Ngopo? Nyenyuwun kalih Bathara Kuwera niku sing ngandum kesugihan, ngandum rejeki. Weh, apal kowe lho. Apal wong gadah bukune kok. Ngaten iki nggih murid Kaki Maria kok aneh temen. Maria sapa? Maria sing kae bal-balan Kang. Heeh. Bal-balan ning lapangan. Ra le bal-balan ning meja. Dek biyen, saiki wis prei wong wis ompong untune. Untune Dudu untune ning rak biyen dadi anggota DPR, saiki terus trimo lereng ngono kuwi. Gok. Nek ngono sing nguwasani jagat Bathara Guru. Bathara Guru nggih. Nggih Sang Hyang Caturbuja, nggih Sang Hyang Manikmaya. Gok, nek ngono aku kepingin dadi dewa, Gok. Kepingin dadi dewa tak kuasani jagate, Gok. Kok aku kepingin dadi dewa, kok dadi dewa. Lah ngajeng dadi dewa niku pripun garise tulis pun kiambak-kiambak. Dewa niku sing wasane jagat Triloka, sampean ming buta nggih beja-bejane dadi ratu sing pinunjul. Kowe ngerti sing wasane jagat Bathara Guru niku adhi kula. Adimu nggih riyen wujude ndok mlekah dadi telu. Cangkang kuning lan putih. Cangkange dadi kula. Iya. Putihe dadi Semar nggih Ismaya, kuninge dadi Manikmaya. Nek ngono Gok gandeng kulih tuwa timbang guru, kowe tak dadekke tim sukses, Gok. Kowe sing tak dadekke tim sukses. Wah, banjir dhuwit calone. Aku ya trimo kaos-kaos bodol Kang dadi tim sukses. Sak ora-orane ya teles. Ning napa tim sukses, napa time sing sukses? Nek time sing sukses, sing jago ora dadi bandane nggo rayan, ngono. Kowe kudu sago, Gok. Waduh, yung kula pun sepuh, ning sugih akal. Tur lembut atimu kuli banyu. Nek kowe bilung, wah kula ming trimo bagian asasa grabah mawon. Gandeng panjenengan ratu duwe tangan kiwa, duwe tangan tengen. Gustimu Pati Sekepu ditimbali mrene, Gok.
non Gusti nimbali kula pun patih sekepu ngaturaken pangabekti kula konjuk ngandhaping pepodo sinuwun giling wesi ya sekepu tak tampa pangestuku tampanono kula non sanget ngen kula mundi dadosa cecimat keparing dawuh paduka sinuwun kula ngestokno dawuh kowe patihku kowe ingkang dadi bebahu tengen kekuatan ing negara Giling Wesi kula non tak perintah mlebu ngalas golek macan galak singa barong going seling-seng kebon raja piye yen paduka ing dawuh kula sagah wani kowe tak utus nyemplung segara kidul golek manik ati ning banyu minangka daya kekuatan piye senajan kula ajrih kalian Nyai Rara Kidul dawuh paduka kula dherekaken sago kula sagah kula non kowe tak utus munggah Kahyangan Suralaya. Kahyangan ngliwati Gunung Jamurdipa sing dadi undak-undakane. Dawuh paduka ngadepa karo wong dewa Jawata kabeh. Aku njaluk jodoh widodari sing paling ayu dhewe jenenge Dewi Supraba. Aku kepingin gayuh Dewi Supraba mantasaning widodari. Sinuwun. Kaparenga dipun namlang pumurmin sakderengipun tumindak lampah panjenengan mekaten. Sababe angger-anggeripun tiyang bebrayan sampun wonten pranatanipun wiwit kula dereng lair kaliyan panjenengan. Iya. Yen satriya jodhone putri nek pendhita jodhone endang yen raseksa jodhone raseksi yen widodari jodhone dewa nglanggar pepali nglancangi pager kang dados wewates wewaler mangke menapa mboten badhe ketiwasen kowe tak perintah kok dadak mangsuli. Togok nggih jane peraturane ngoten niku. Piye lho? Ning nggih akeh peraturan sing dilanggar. Mun hari tenang isih do muwur. Hari tenang do ngleniki. Ngendi ana kang wis barang lumrah. Awit sing ngawasi karo sing diawasi padha salaman, salam tempel. Sing penting aman beres. Aja wani-wani lho. Ora apa-apa wong wis jamane kok, Kang. Ning nggih wonten contone. Contone piye? Widodari ora dadi bojone dewa ning dadi bojone kethek. Sapa lho? Resi Sobali Sunya Pringga. Resi Sobali Sunya Pringga ki bojone widodari jenenge Dewi Tara. Patutan kethek putih jenenge Saiman. Anoman. Ming kuwi wonten malih. Apa?
Ratu Murka sugih bondo ngalengka jenenge Dasamuka. Niku nggih duwe bojo widodari saking kayangan jenenge Dewi Tari. Dewi Tari Nggih, niku nggih wonten. iya welah dalah nek ngono aku iso klakon Kula ora tanggung jawab. Awit pesti sing gawe Gusti nek pesta gawaning menungsa. kula non pangkat wektu iki nganti wadyabala kang pinunjul kang linuwih balimu kudu nggawa Suprapa kuwi mung kanggo gawe dak-dakan aku mung gawe dak-dakan sing tak jangkah aku kepengin ngratone kayangan aja Bathara Guru sing jangkongi nanging Prabu Pracona sing arep ngreksa jagat aku sing arep ngreksa Suralaya ladal kula non pun paringi wekdal Tigang Candra kesuwen setunggal wulan kesuwen selak ora sranta atiku seminggu kesuwen keparingipun sadurunge jam 4 kudu wis rampung sadurunge jam 4 wis rampung Nek perlu rampung sakniki nggo ora apa-apa kok ana temen. Aja kuwatir iki bayarane lunas nek kene, Kang. ngapa yen cetha mekaten kelilan nyun pamit untapna wadyabala Toko kula ilung Kula wonten dawuh Gusti diawal Gustimu sekepu yen nganti nyimpang dalan sing wis saguh dadi punggawaku ning lakune nyeleweng lakune ngiwa wis milih kuning kok dadi biru milih ireng kok dadi abang aturna nggih nyuwun pamit nyuwun pamit mangkat toko iki calon sing ratone jagat dalah. Sikra pala kang tumengel acambo samyama lilir kadit wileting kodo danyang gong manguncang niti benjing sangaji majil adalah Gusti kula Ndara Patih Sekepu kula ngaturaken pangabekti kowe sapa
Kula dikya dadung ngawuk jagal menungso. Kula inggih ngaturaken sembah sapa? Kula dikya rambut geni. Gaweane apa? Kula jagal sapi sedinten bisa 10. Kula dikya penthung pinanggul algojo wonten ngiling besi. Ya. Mburi dhewe. Lah dalah bojling-bojling kula dikya kembang gelepang saking Kedung Sari. Sembah kula katur Gusti. Ya, tak trima. Wonten dawuh napa? Wonten dawuh menapa? Kula nyepaken keranjang wadah balung bumbung wadah getih bendro penunggulan kula lading pengirisan ati. Gondang kula ngorong weteng kula ngelih kula ping ngletak balung ngoko getih. Calone iki dinana proyek. Wonten proyek menapa? Lah matur nuwun anta bleduk saka proyek lumayan kena nggo urip keluarga. Lah ana proyek. Proyek menapa? Proyek menapa? Proyek mateni wong. Lho. Mateni wong. Mateni wong? Iya. Munggah kayangan Jonggring Selaka ngobrak-abrik wong dewa mateni para Jawata. Gustimu kepingin dadi ratu ning jagat. Kepingin dadi ratu ning deweng kayangan Suralaya nek nganti ora entuk gawe cilik digantung gedhe dipendhem urip-uripan ora kena kelangkah jam 4. Lah calon rondo bojoku. Lah lolo anakku. Ora dadi ngapa timbang urip kangelan ngragati bocah kuliah ora duwe dhuwit. Keparingipun peteng sambung obor ngecolok lintang. Munggah gunung Jamurti Pontakna para wadyabala.
pati-pati. Dewa-dewa dibudhalke kabeh saking Suralaya. Tunggu ana Jamur Dipa. Lawang watu jenenge Lawang Sela Matangkep. Nggih. Sebabe Arep ana rerusuh, arep ana geger. Tanggal 21, tanggal 22. Mula dewa ora kena prei ora njukuk cuti. Kudu jaga. Ana Gunung Jamur Dipa. lah perkarane napa sebabil kadaswa. Duma beda agama, beda pilihan. Njuk ngontenaken tuntutan. Aja methek barang sing durung kedadean. Sing penting dewa nyipta tentreming umat. Tentreming jagat. Beda agama ora apa-apa. Beda pilihan ora apa-apa. Ning kudu nyawiji. Kudu damai. Kula nok-nok. Sing luput diadili. Sing gawe ribut dicekel. Inggih. Sing bener nggo tuntunan. Dadi tepo lan patuladan. Kula nok-nok. Kelilan madal pasilan. Mangkat bareng karo rombongan. Inggih. Kowe kok kari dhewe. Kula kalih nyonyah kula Dewi mumpuni penganten anyar wae. Dadi bojomu ya melu. Nggih, wah. Entuk cewek saka ngendi? Saking tunggal daerah Wanasaba. Bojone anyar semangat nyambut gawe. Kula nok-nok. Dewa nuntuna samya kasangsayan panganjuring aprang. Apranging para manungsa. Ladala. Cahyane mencara nganti mlerengi nggonku mandeg. Sekedhep ngambah lemah, sekedhep eneng gegono. Panjenengan bangsane apa bangsane belis apa bangsane setan. Buta nyandang becik nyandang apik. Munggah Gunung Jamur Dipa, kowe durung ngerti. Lah sampean sapa? Ulun dewa ing kayangan Bathara Sriyana. Bathara Sriyana dewa apa? Juru panaliti nek eneng desa dadi cariing lurah. Aku cariing kayangan sing nyatet uriping menungsa manggon ana bau kiwa lan tengen lelakon sing kok sandang. Dadi sampean dewa. Iya. Kula non sembah kula. Iya. Saka ngendi lan kowe sapa? Nek sampean dewa medhe karo aku awet kula menungsa sing diwengku. Kowe saka kraton Gilemusi Tanah Sabrang. Jenengmu Patih Sekepu ya apa dudu? Jebul kok ya ngerti nek aku Patih Sekepu. Ning rak kalih kula dereng ngertos kowe algojo Gilemusi tukang nyembelih wong. Ya apa dudu? Weh lah pengalaman to. Burung ngerti karo nyong, Pang. Munggah kayangan. Kula nyuwun Dewi Supraba tetungguling widodari. Katmu
badhe winengku garwa kalian Gusti kula Prabu Kala Prajana wangsul kula kedhapi kantuk damel yen wonten kudangan ndas gajah napa ndas macan napa ndas kebo watone ampun njaluk ndas banteng lah sebab ndas banteng PDI kula suwun mantasaning widodari Dewi Supraba urung ngerti angger-angger tata krama kowe kena njaluk Dewi Supraba piye nek iso nglangkai bangkeku jele urip ning jaket kepengin mati ki. Lah ngabangke kuping aku jajal karo pate sekepu iso ngrayang aku tak sembah gaglak wandawet Ayo. Ora krasa. Ora krasa. Malah lancang-lancangan bareng menang. Dewane isih pirang-pirang. Wah, patut banget. Loh, aku Mahadewa. Mahadewa, iya minggat aja ngrusak kayangan. Sing kowe sing gawe rusuh. Sing perintah sapa? Sing perintah sapa kowe demo ning kayangan sing perintah. Wah, kagan wus. Wetengku ngelih kledak balungmu kowe.
mati aku. Wah. Buta gedhe pati sekepu sapa Mahadewa tak jaluk Dewi Supraba. Liyane Supraba tak idene nek ora entuk ulung ke Supraba. Dampare Bathara Guru tak jaluk karben gantian sing dadi ratu Gustiku. Kala pracun buta edan, buta gemblung, buta patut banget. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap katon. Lir kincang riseng mawe gandrung sabarang kadulu. Latal. Dewa cilik kraca-kraca do mlayu bupar mawut. Keris tak tekuk tugel. Tumbak tak tekuk dadi putung. Iki ana ning kok nyandangi dewa wujude kaya aku rombongan buta. Kowe sapa? Oh, ilang ulun dewa tukang njabut nyawa. Aku Yama Dipati. Yama Dipati, kowe sapa? Pepatih ngiling wesi jenengku Patih Sekepu. Ndak jaluk widodari Supraba. Ora kena, nek ora kena aku njaluk dampar kelenggane Bathara Guru. Lho. Dampare pukulun guru dijaluk. Iya. Lah sekolahmu apa? Sekolahmu apa? Agak sing wiyata bakti pirang-pirang ulung diangkat. Do demo. Lah kok ora sekolah penak temen metongkrong dadi guru rumangsamu. Kowe titah murtad wani karo dewa tak jabut nyawamu. Tak jabut nyawamu. Lehmu jabut nganggo apa? Nganggo kunci tak kubuka. Mbun-mbunamu nganggo kunciku. Tak rebut kuncine sing tak jabut nyawamu Yama Dipati. Oh. Padu kalah aku karo kowe. Netek lakon ngene iki ciame piye? Ayo semingkir jeleh urip neng jagat mungsuh Yama Dipati panggau gaglak wandamu sawurung.
krasa. Ora lara. Ora krasa. Ampuh men kowe. Tandak. Aduh mati aku. Waduh. Tak cokot nganggo siungku. Iya. Aduh. Aduh. Wah, kontal kowe tekan Jati Malang. Weh! Bablas kowe tekan Kebumen. Oh! Siking guna dahana triwirana Udi Brahma kula wonten dawuh Wanrada. kowe ngimpi apa kok dadi kaya ngene sing njalu lakon iki sapa? Yah mene wong tuwa gemuruh bias napase kerenggosan. Paringipun Wanrada Bener tanggal 21 karo 22 kita temono rame-rame. dawuhipun Ora sah kemlawe tanganmu idu geni. Patis Kepu. Kowe sapa? Diwaning geni Bathara Brahma ndak jaluk dampar kayangan. Gustiku Pracuna sing arep dadi ratuning dewa. Jeleh urem jagat idu geni lonyoh kuandamu. Lonyoh geseng dadi areng, lebur dadi awu. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Oh, waduh. Toga kula wonten dawuh mrene nggih. Belo mrene nggih ngasori yen ora umum lah bedol gunungan terus perang ora mawi leren wah janek tenagane wong nom. Rame-rame ana geni ngoyak karo buta giling wesi kok ngalor ngidul diburu dioyak. Nek mboten klentu niki dadi geni obar-obaran lumrah ning sing gawe Bathara Brahma dewaning geni. Nek Bathara Bayu gawe angin, Bathara Baruna gawe banyu. Niki ngobar jagat lho. Weh yamene kok bakaran ya Kang. Wah wis sing bandar sapa kabare metune nomere pira to Kang? Apa? Haka Hongkong alah Mbak Yune ning Hongkong ngono kok. Monggo kundur mawon sampean maju luluh dadi awu geseng dadi areng. Kundur mawon, kundur mawon. Kok aja wedi. Sekepu balur entuk gawe cilik dipocot jagongku gedhe aku digantung kersamu. Tak ababi rasa ndi geni karo ababe.
Berkinjang waru doyong ning pinggir kali pamit lunga gombong swing ora bali-bali. Brahma Wanrada nandur jahe ning galengan kono wae aja padha petentengan. Geni kula wangsul wonten daya angin mawa banger mawa bajin. Kae angin metu ababe pati sekepu. Genimu ketrajang angin malah balik ngobong kayangan Suralaya. Menapa kelampah kelengganipun Rama Permesti badhe dongkar saking kawibawan. Ngucape aja ala sing apik-apik. Nggih. Dawuhipun Wanrada aku tak mudhun ning Mucipoto tak golek jago. Badhe pados jago. Iya. Pomo-pomo dijaga. Mugi entuk damel. Yo. Sekepu. Entenono sawetara aku tak golek jago sekepu.
sesanti sirna sawiring rubeda nirmala tan wonten alangan sawiji kita bareng cumadhong marang Gusti Ndhedhepe cahyaning kaweningan ingkang satemah babar beda-beda agama beda-beda suku lan beda pinemu nanging guyub rukun sayuk saeka kapti nyawiji lambange bineka tunggalika ngakoni tunggal bangsa tunggal negara tunggal basa nenggih ingkang wonten kasatriyan Jodhipati ya kasatriyan ngagul pawenang ora renggane jenggereng katingal ageng tur ngemu pangaribawa katitit barat mangen barembar piyak niwolan manengen mega mendung samya sumingkir katonton soroting surya madhangi jagat kondang kawentare kasatriyan Jodhipati puguh tanggon santosa kekuwataning negara wis nyawiji ngulama lan santrike kiai lan santrine guru lan muridé sinten ta ingkang lenggah ing kono nenggih Raden Werkudara ya Raden Bratasena agul-agul senopati ing amarta kang wis manggul sumpah sapta marga lan tribrata sesarengan lan ingkang rayi Dewi Arimbi amba pongponan jejabang bayi nanging pepaese raseksa pepaese raksasa den paringi jeneng Bambang Tetuka ing wingking ana buta bajang ipene Werkudara arane Tikya Kala Bendana nampi rawipun para kadang kepara ngajeng nalendreng Amarta Prabu Kuntadewa Prabu Darmaputra kegandengan asta kalian Narendra Dwarawati Prabu Bathara Kesma ya Sang Padmanaba minangka pengawak pamong bata ing para kadang-kadang Pandhawa ing wingking Nata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama melang-melang dadane caplang brengose putih pakulitane Raden Kembar Nagula lan Raden Sadewa tumut nderek sowan aneh kang padha ngadeg ora ana kang nyebawa mung tumungkul sesenggrukan luh tumetes kaya banyu sing dideres lapet sungkawane Dewi Arimbi lan Raden Werkudara nyumuk marang para tamu kang padha sakbejagong dayaning sining jagat godhong padha gogrok kembange padha alum manuk mabur dadi mencelok banyu mili dadi mandeg angin mlaku dadi meneng ora ana manuk ngoceh ana ora ana gagak undal swara milu prihatin swasana kasatriyan Jodhipati kaya wis ilang sing dadi pangarep-arepe ngurip tidhem permanem para siri permanem gegodhongan datan wonten obah samirana tatan kepareng lumampah lamat-lamat kapireng dumeling pangli ing suling gawe nggerges gawe ngenes binarung merbabane ndaring angkang saya wuwuh-wuwuh susahe kang padha sakpejagong mangkono nenging swara nyenta kawijil cipta renggane
Surem-surem dewengkara kingkin ler mangos wo kang layon den nyoilang memanisi wadananira layu kumel kucem rah nyomaratani mring saliranipun meles lutira kawang-wang kadangipun Kakang Dimas Werkudara lan Yayi Arimbi wis sawetara pun Kakang nderek nyawiji ana kasatran Jodipati Tilik putramu jejabang nanging kenang apa ora kersa ngendika Dimas Werkudara ora ketang sekecap ora ketang sakwanda pun Kakang trima nek diaku pun Kakang sedulur tuwa aku Kakang Amudi Werkudara kok ming meneng wae Yayi Arimbi ming kembeng-kembeng waspa kaca-kaca netra Dimas Werkudara Koko Prabu Ndwarawati kadang kula Yayi Kuntadewa kados pundi duh kadangipun Kakang Dimas Werkudara lan Yayi Arimbi yen isih diakoni upama kreta sakjarane keretane negara Ngamarta jarane Pandhawa 5 sing dadi kusire pun Kakang kusiring negara Ngamarta nanging ya gene si kusir ora nyeblak pecute mung meneng wae lah kok si Adi ana kusir teko kok ya mung meneng wae di Werkudara kejaba pun Kakang kadang sepuh aku wong tuamu di Werkudara ana rembug rembug ana perkara diuculi ning aja nganti rantas benange mengko mundhak pedhot ora malah ketemu ning dadine malah bubrak pun Kakang ora maido karo sungkawane Yayi sungkawane Diajeng Arimbi ning kabeh perkara wenang dibudidaya amrih prayogane Werkudara Yayi Arimbi welah lambes tumang tak kari Semerang ora ana keterangan sing cetha Koko Prabu Mandura wiladal iya Yayi Kesem di Werkudara lan Yayi Ratu Arimbi ingkang sami makempal wonten papan mriki tumut tilik jejabang yoganipun Yayi Arimbi pepatut kaliyan Dimas Werkudara mijil kakung kudune seneng sing nyambung sejarah kembang nyambung riwayat ning kok malah padha tangisan padha pating blereng di Werkudara Arimbi lah padha wae ora kang kepun Kakang mlebu kuping kiwa metu kuping tengen Dimas kembar inggih Koko Prabu kula mboten saged matur kula ajrih kalian Kang Mas Werkudara kula mboten wani matur Setyo kula mboten wani matur Koko Prabu Kang Mas Jodipati lan Kang Mbak Arimbi kula aturi ngendika Kang Mas. Kula aturi prasaja Kang Mas, kula aturi paring dawuh Kang Mas Bratasena. Dimas nek pancen wis ora ditampa tekaning sedulur tuwa
lan enom sing kumpul ana pendopo kene aku njaluk ngapura. Nek dianggep aku gantining bapa, wis ora diaku karo Ade Werkudara. Duh, Rama Pandhu Dewanata pedah menapa Kuntadewa gesang wonten jagat. Sampun boten sapa aruh adi kula Jodipati mboten nganggep. Nelake nggonku dadi ratu wis ora pinter, ora dipercaya aja meneh wong liya sedulur wae ora nyengkuyung karo aku. Tinimbang menawi lakon kang memirandi, aku trima bali ana jaman kelanggengan Werkudara sing dadi ratu kowe. Sing dadi ratu kowe Werkudara. Yaya Rimbi lan Koko Prabu Kresnaraka Mandura kula pamit lengser saking prabon. Kula trima mandhap saking kawibawan Koko Prabu. Lenglenging driya katon mangu-mangungkung kanduhan rimang kang tanpa mangkono Kuntadewa atres mijiling lho sambat marang swarga ingkang Rama Pandhu Dewanata nutuh penggalih Dewi Arimbi kaya kecocok patrem mijil ludira ora metu getih abang kaya metu getih putih miwah Raden Werkudara gugur jiwane luntur ati. Aduh Pangeran Werkudara Pangeran Pangeran Jodipati mingkang lepat malah kula Pangeran kula tuwi paring pangandika ngacarani dhateng para kadang para sepuh para kameng kang rawuh adikku kala bendon lah Kakang Mbok Arimbi ya Kakang Mas Werkudara wong tamune do rawuh nadan ora disuguh unjukan ning disuguh ulat lan sapa aruh wis lega kae nyengkuyung kae sak biantu dulur-dulurmu Kakang Werkudara. Pangeran yen mboten kersa ngendika para tamu badhe kondur Pangeran kala bendon malah dening nggone dirawi para pepundhen. Kakang Werkudara Arimbi bojoku ya Mbar Paji Slitheng kakangku Mandura kakangku kembar aja mluputna warang kang sapa wae. Iya Ki Werkudara sawangen susahe Werkudara wirang bebarang atase aku duwe anak lanang sing digembol karo Arimbi kok metune mrenges metune mawa siyung kuwi sing dadake judeg pikirku. Nek entuk jabang bayi tak pateni babar pisan jabang tak rampung aku isin. Werkudara kok anake mrenges anake butuh. Duh Pangeran kula nyuwun pangapunten Pangeran kala bentuk
Wila kakang Werkudara aja ngono kakang. Koko Prabu, Yayi Kuntadewa. Ora kok, Yayi. Jebul undiraning perkawis yoga kakung ingkang mawa siyung. Jejabang ingkang wujudipun ora seksa. Koko Prabu, yen mekaten. Dimas Werkudara, sawetara pun kakang bakal udur rembug ora ketang klungsu. Nek becik diagem, nek luput njaluk pangupra. Tak uculane talining bebandan pikirmu. Coba kowe bloko karo pon kakang Dwarawati. Untaping kanungson kok yogangan kok mateni dhewe si jejabang tetuka. Njur sejarah iku piye nek bapak mateni anak, wong tuwa mateni yoga di Werkudara. Aku tak njaluk adil. Adile kepiye wong tuwa kudune nggula wentah karo yoga. Dadah dulang. Rada gedhe ana pamulangan, gedhe meneh ngaji ana pondok. Lah kok sirnake Werkudara. Dimas Werkudara. Piye Werkudara? Sik. Kowe maido kena ning Werkudara ana dasare. Dasare apa? Apa di Arimbi bojoku ayu. Werkudara nadan ora bagus ning gagah. Ya. Sing lumrah anak ki nek ora tiru biyung, tiru bapak. Kulite brintik tiru biyunge. Kulite kuning tiru bapake. Ya. Lah kok ora tiru bapak, ora tiru biyung. Njur pinemumu? Aku ora ngarani mokal Arimbi ora sedhek. Arimbi sedhek iki lembu peteng dudu anakku. Nek anakku nek wedok ya ayu kaya biyunge. Nek lanang kaya bapake. Raden, kula mboten rumaos tumindak sedheng lan lempeng pangeran Jodipati kula pangapunten. Kula mboten rumaos. Lah kakang Werkudara aku sing momong Mbak Yu arep tak tuturi. Sing lenceri Joko pirang-pirang sing SMS. Ngirimi foto pirang-pirang. Ning wiwit kuwi dadi bojone sampean wis ora tau nyekel HP, ora tau WA-an karo sapa wae. Blas yakin sumpah. Ora tau jeneng kakang Mbok Ari wiwit perawan kok sedeng nyeleweng seksine aku. Menah. Kowe adine ngrewangi Mbak Yune. Ya wis. Koko Prabu piye? Yayi Kesna. Yen sakit kula badhe nguculi bebandan ning raos Werkudara. Ya. Bener pengendikamu. Timbuling yoga antarane bapa lan biyung. Iya, nek ora tiru bapa ya tiru biyung. Kuninge, gagahe, ayune lan bergase. Iya. Nanging aja luput pamungku. Nek Werkudara gagah, nek Arimbi ayu. Iya. Nek pun kakang ora ngilone karo bojomu Arimbi kuwi ora. Ora. Iya. Siji. Nalika sing wedok meteng, sing wedok garbine ila-ila wong jaman biyen aja mateni kewan. Aja mateni kewan. Siji. Loro. Menangi bocah ala, cacat, kuwi aja ngucap ala, ning kae bocah kok apik temen. Mundak nyumuk jabang bayi sing digembol ana bojomu. Kuwi nek tumrap wong jaman kuno, jaman biyen. Sing becik dienggo, sing ala ditinggalake. Iya. Iki ora tiru bapak, ora tiru biyung ning mrenges mawa siung. Kok sik pun kakang urung rampung nggone dongeng. Iya. Iki ora tiru Dimas Werkudara. Ora tiru Yayi Arimbi. Ning iki tiru kakine. Kakine Jabang Pandhu bapakku ya bagus sik. Pun kakang urung rampung. Iya.
Swarga Paman Pandhu bagus pasuryane. Sekti digdaya turya setengah ngulama nggone dadi ratu. Iya. Nanging nek diwalik saka Arimbi. Arimbi kuwi dadi bojomu. Dek biyen Arimbi kuwi yogane sapa? Yogane Kala Trembuku Ratu Pringgondani, Ratu Raksasa, Ratu Buta. Sedane Kala Trembuku sing mateni Paman Pandhu ya bapakmu. Nalika lakon pamuksa bareng lakon pamuksa rampung sing lenggah negara Pringgondani Arimba. Iya. Nadan pernah sepuh ning Arimbi jejeling putri. Wekasan Arimbi ngebok kepengin dadi garwane Werkudara. Ming ketemu aja ning pangimpet, mbok menawa kowe kelingan. Iya. Wekasan bareng digoleki nalika babat Wonomarta, babat Alas Mertani. Kowe ketrajang Jala Sutra dening prajurit buta, prajurit Karajiman saka Alas Mertani. Sapa sing nulungi? Sing nulungi Arimbi. Biyen Arimbi rupane ya buta, rupane rasesi. Kowe kelingan yo kowe gila, kowe wedi, kowe mlayu bubar ditulungi. Arimbi dadi ayu, ketemu karo biyungmu Bibi Kunti Tali Bronto diparingi sedahan ganten. Bareng ganten sesepane Bibi Kunti Tali Bronto ilang jutira seksi babar dadi ayu. Dadi ora tiru bapa, ora tiru kaki Pandhu, ning sing ditiru biyunge, sing ditiru kakine Pringgondani Kala Trembung. Iki anakmu Di Werkudara. Kaya kiai, mulang kaya guru. Werkudara ora bakal kendho, tetep kenceng atiku. Wis merenges untune. Mbing-binge ora iso pagas. Mbing-binge jabang tetuka, tetep ora iso pagas. Tetep iki bocah sing dadi sengkala. Bocah iki kudu aduh Dimas, sampun mekaten pangeran menika yoga panjenengan pangeran. Menika anak kula pangeran. Dimas Werkudara sing elek ora tetep sing bisa mateni bocah iki kuwi sing bakal ngilangke sengkalane Werkudara. Minang durung nganti abang idra do nganti asat. Geder rembug wonten pendhapa pratane Sang Hyang Rada nganti Raden Janaka